Tak tunggu seliramu rawuh. Aku ki kok cedak gaya kok pengen ngambus-ngambus. Edan tenanane. Jan kowe wedhus tenan. Lah iya. Gokil. Kak aku dadi wedi lek ngene iki. Engko njok sithik ya. Jaluk saiki. Oh, Erik tekone Erik. Erik kuwi ngono nyate karo sing kincil gelem. STW gelem. Jak bingung gawe Jane ya mung kangkung. Ya ampun. Yo, sapa kuwi? Tangis kang kebak ndedonga meng sliramu meng sliramu Bu yang merinding ya Bu ya. Mbak Esti iki. Saya bogil ki ndahne oleh. Aku ora perkara kuwi, ora perkara swara Lah aku. perkara apa? Ambumu ki. Lah iya. Dek aku jan. Kayak apa Bu? Wong ya Nah, calon penghuni Nur Jahanam kok ya. kok Nur Jahanam? Surga kuwi apa? Nur Jannah. Kok Nur Jahanam? Kleru. Kang dia pilih dia pilih donya akhirat kanggo diadit ya? Heeh. Monggo, monggo Mbak Esti, monggo. Niki langgam riyen nggih. Nggih, monggo. Tak jejeri sinden ayu ya Allah mbok ketularan. Ya Allah. Ketularan apane lho? Memang lho sing dilebokke ditokke. Cengkoke iki lho kaya didudut, disendal, dilebokke meneh. Ya ampun apa kuwi? Heeh, ayo Mas, ayo Nduk Cahayu. Ya Allah, ya Rabbi, amin. Ngono ki ya Ki kok ya ngemu sasmita. Amin ngono ki karo mlintir-mlintir duwe teketan kaya njaluk-njaluk tambahan. Ya Allah, tak nderek latihan Cahayu nggih. Requestan saking Om Bogel. Oh niki ndak pilih Mas niki. Adit, Kagem Mas Adit sing pundi? anake niku lho. Oh
Pundi? Anake bogel niku lho. Mas mbok ngadeg to Mas, men ketok lho. Kula ki jane pun ngadeg. Ning jenengan mboten rumaos. Ora ketok lho Mas. Ki tembang sakral Dik ya. Ya kok sakral. Lah kuwi obate Mas Adit nalika semono. Iya. Pun sehat sakniki nggih Mas Adit. Alhamdulillah malah saiki ning Semarang. Amin. Lamat was keton tejane yen bom brangkaton manjurang aku wiragene sinawang tanambo seni yen basangut wimbo patut nyoto jatmi kontrak ati emak lastari yo tan lilo pisah saremo Nadyan bebasane kalingan kodhok salembar ane Mas kaya was kuncakan rasa sersa mengatiku pacaane sarwa asri srobatenku tansah kuwaleman wos lumayan among nimas paraning Diajeng Gea garwanipun ingsun wong ayu. kepiye Iya. Kakang? Sauntara anggonku ninggalke sliramu ning Taman Keputren. Gantalan minggu ngantos gantalan sasi piye mungguh rasamu wong ayu? Raos kula kapang sanget Kang Mas. Panjenengan Bob, bob, kados bob. pundi Kang Mas? Aku tansah kangen marang sliramu wong ayu. Tenane Kang Mas. Rina wengi sing tak penggalih ki ora wong liya mung kajaba sliramu wong ayu. Menapa leres ngendika panjenengan Kang Mas? Nganti-nganti kegawa ngimpi. Aku tansah kelingan lambemu wong ayu. Tes pundi kamar kamar sih? Lambemu nyigar jampe, alismu nanggal sepisan. Rikmamu cemeng keladuk wilis wong ayu. Mripatmu blarak sempal. Larak tenan to ya. Lembehamu. Lamat was keton tejane yen bom brangkaton manjurang aku wiragene
Rega ki angger rokoke dobel kompak kok. Wis to nggih mau, wis oleh to Mas? Wis. Oh wis, alhamdulillah. Prima suara ki bose wani tombok kok jane. Ngono, kancane oleh pisan ya ping 3 ya nek primae. Lah ra. Oh siji. Aja jujur-jujur lho Mas. Pajane sarwa asri. Droba tenku tansah Untuk keluarga besar Kebumen dimohon foto bersama dengan kedua mempelai. Kami ulangi untuk keluarga besar Kebumen dimohon untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Terima kasih. Kadangmu padha waras den abecik. Ayam. Bisa menemo baris den prayitno ayo saronto Bumi Dorawati tinumpesan Balawa Pandhawa Biak langen kalaning kalayangan glar panta muncar tinon lir kegonang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Boten katalumpen among tamu, among rawuh, among sinoman, ibu-ibu pramusaji sedaya kemawon. Sugeng ajibahan sabiyantu anggenipun panjenenganipun Bapak Sumarno Dalasan Ibu Sarpinah Swargi miwaha putra Mahargya Siwi. Netepi dharmanipun tiyang asepah hamalakramaaken. Putra ingkang mijil putri inggih menika Dyah Ayu Novita Sari Dewi S. Ikom
ingkang sampun kalampahan dawuh kalian bagus Heksana Tri Sasongko STR Kes FTR Putra Jalu saking Bapak Andis Wijayarta sarjana ekonomi swargi dalasan Ibu Alwiyah Rekawati sarjana pendidik mugia kagem pengantin kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan kawedangan sang menika panjenenganipun Bapak Sumarno ngawontenaken resepsi pernikahan putra putrinipun maringi hiburan arupi campur sari nyowanaken nggih menika Prima Swara Putra Sragen campur sari pangarsa dene panjenenganipun Bapak Jumadi Ambon dalasan Pak Esandi Siningguyung kadang Raja Wali Royal Fak audio son sekundang ugi temen garakan langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring juga tentunya didukung Genta Buana gensetnya full solar ojo nganti kentean Genta Buana gini yang kuyung di full solar pokoknya Mas Setrum nggih nganti punjul saiki anjih ugi Prima Swara Putra Sragen campur sari hanganti Swarawati ingkang sampun samekta wonten Tri Widyawati janjanipun gangsal Bapak Ibu ingkang kalih nembe rapat mengke sak sampun rapat bablas mriki kula tepangaken setunggal pokoknya wiji kadang Seniwati yang guyung Prima Swara campur sari Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri kalebet siswi kula nggih menika swanipun Dayu Gea Monika Bukelwati kok saya lancang lho rumangsaku iki. Aku mbah lho, Dik. Mau apa? Muridmu? Siswi. Oh, siswa. Lah ya murid kan siswi ki mau. Aku tadi siswamu ngono. Sakjane ya. Sakjane. Heeh, nek gelem ngakoni. Kok sakjane to? Lah kowe iki tak ulang seprene gak rumangsa. Ulang apa? Ya kalebu iso urip lumantar kadang-kadang campur sari iki lumrah karo kancane. Kuwi sing mulang ya aku. Oh ngono. Seneng nabung kuwi sing ngajari ya aku. Oh ngono. Seneng ngamal kowe sosok dono karo sapa-sapa kuwi sing ngajari aku. Dono apa? Ya sanek duwe rezeki karo anak yatim 20% iki bagiane. Oke, men 20%. Lah piro to, Dik? 2,5%. Lah ya 2,5 malahan. Wis gigimu ke anyar, untumu ke anyar. Bar dadake kaya Sumpah. Iya. Divinir ya? di Coba. diputihi kan lho. Diamplas tuh. Diamplas halus. Saiki kok ya model menentrane. Lah wong aku ki MC rada terkenal ya tak bermat to, Dik. Rada. Oh, mulai kok merauke. Kok merauke aku Sombong pamer amat. Sombong. jebule ki aki ning kono wis ping 6 asem Lah tenanane. ya, arep sombong kok sombong Lah kan. iya. Kene iki kaganane gaya asem maneh aku ngono. Malah ketuane kono ki kenal akrab karo Dik Gea. Nah, Nggih, kecake wong ayu. Krungu apa ora? ora. Kecake. Nggih. Nah, arep baleni kok ora pati krungu. Sinambung kadang Seniwati salajengipun made in kota Sragen Asri. Sak omah kalih kula. Sak omah karo aku.
Suwanipun Dayu. Tuti. Bokel Wati. Sekop sekop. Sekop sekop. Sekop sekop. Sekop sekop. Sing joget malah sing ngeson. Dikendangi ngono kudune rayap goyang kowe iki. Lah aku wis goyang lho, Mas. Sing goyang iki Ning malah ora tak ketokke, eblek. ora tak ketokke goyange. Oh. Goyangnya di batin. Lah iya. Cah saiki ngono iki ngerti-ngerti goyang di batin ki sur. Goyange di batin. Wilujeng siang cahayu. Wilujeng siang Kang Mas Bogel. Bombong rasane ngatiku, aku ngerti sliramu saiki tambah seger. Alhamdulillah, sampean juga seger lho, Mas. Nek aku no bar tak ketokne magic ning Solo wingi. Oh ngono. Sampai untune anyar ya, Mas ya. Allah. Kabeh anyar, brengos-brengos Gantengnya ya ya anyar. Allah. Ya Allah, gantengnya ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tuti awit biyen angger karo aku nafsu. Aku ki nafsu karo sampean lho, Mas. Biyen Aku yo nafsu. Nafsu. Aku yo nafsu. Kowe nafsu. Kok nanti kok pengen nafsu apa? Heeh. Lah mbok ndang. Pengen ngambung kok. Tidak boleh nakal ya. Sing nakal ki kok. Heeh. Sing nafsu karo aku kene kok. Jarene sampean mau sing ngembus-ngembusi Mbak Gea. Mambune wangi. Penake se cahayu. Nggih. Sinambung kadang Seniwati salajengipun My Wife saking Wonogiri. My wife itu apa? My wife itu apa? Speak to English. My wife itu artinya apa? Kancaku. Nek mau sak omah karo aku ki siswiku. Kabeh kok sak omah iki piye? Sak omah iki. Kok gragasmu to iki, Kel? Kono sing ngajak memang aku mau piye. Aku biyen kok kan mikir kok sak omah kira ngopo-ngopo lho. Bareng apa-apa ya piye? Ngerti ngono ra ndien duwe dedek kecil, titik Tuti Junior. Seniwati mijil saking tlatah Wonogiri sukses wanipun Dayu Yati Hapsari Bogel Wati. Oh. Ampun. Aku ngerti. Asline wong buri karo ngomong-ngomong aku ngerti asli. Ngomong apa Kan nyagi? eneng suara-suara gemuruh ngono. Heeh. Asline pengen enek gempa ngono. Asli. Ngerti nek awakku kaya kebo ngono maksudnya. Ora wong Erik ki wong apian kok. langsung bangkeane Ajeng. lho. Iya. Langsing ya my husband. Bangkeane kaya nawon das. Tenan lho. Ora lho, Dik. Biasane iki kaya nyagi lho nawan kemit ora nawan ndas ngono lho. Tenan aku ora ngepeng-ngepeng ora ngelek-ngelek. Berarti anu sesuai kenyataan ngono ya. Kok bocah kok Apa? kentang. Apa? Apa? Iki cilik-cilik nur masamu. Torbut. Angger-angger nge-WA-in terus iki. Erik. Ayo. Erik we apa Erik ayo. Jan, sapa wi? Erik lho. Jaluk derak-rak wi. Iki tantemu ya, Rik. Kowe iki kok Iki tante ya, Rik, iki Ya, tante. Eling Rik, eling. Aku jaen. kowe kok ora kelingan tanteku yang ngajari aku ngono kae. Kamu halusannya sih. Nggih, kula piyambak Pangandaliworo Master of Ceremony Ki Bogel Hati Prayitno mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Prima Suara Putra Sragen Campursari Raja Wali Rayul Fak Aude Sengkundang Gentabuana Janset Cerah Foto ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng legares keca senaping laras Campursari Prima Suara. Ayo cok maju toh.
sawijining swasana kadang-kadang Prima Swara Campur Sari badhe ngaturaken atur apa monggo lumantar lelagon manut sing son. Lah nggih mengke Pak Zainal lagune manis. Mas Zainal tak tahan dulu. Ayo deh, ade bokil. Ayo dan digayengke Prima Swara Campur Sarine Mas Ambon pimpinane Dik Bukel MC-ne munggah neng pucuk gunung dhuwur-dhuwur piyanget munggah neng pucuk gunung dhuwur piyanget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Bogel. malu-malu Bogel tuwe. Erik lagune punya Ayo Erik, ayo. Prima Swara Prima Swara lagi. monggo Pak Zainal Ayo. aturan jumeneng monggo Pak Zainal. Nanti Monggo Pak Zainal. ya harus iki spesial. Ae. Monggo mangke lagu napa bos-bos puniki alhamdulillah sehat-sehat selalu. Monggo Pak Bos. Ayo, Ibu yo. Ayo Pak Zainal monggo lho. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkule batu kaya bisa ngrontokke jantungku Pak Zainal tambah ganteng kosong ngalor ngidul kembang melati gede dironce-ronce setengah mati matur sembah nuwun Bapak aku tresno kowe kowe wong manis dasare prasaja Ayo Pak Zainal. terus bangun nggih bosku Ayo Ibu, joget yo. Prima Swara lagi. Iya. manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ongkole matu kaya bisa ngrontokke jantungku rono kek ya Matur sembah nuwun Pak Zainal. Zainal matur sembah nuwun Bapak Bapak matur suwun. bosku tambah ganteng oh kemis
Sarjana Katoliko nggih Bu. Kebintara dulu yuk. Ngalor ngidul. Mas Ambon. Kembang melati aduh dek. Mas Arwin. Kowe wong manis dasare prasaja. Lali janjine Mas Ambon. Mas Ambon, aku ngerti sampean seneng Mas, ya Allah ki salim. Ires-ires aduh dek gulane Jawa. Lagune napa? Kowe wong manis dasare prasaja. Napa lagune? memang lidah Mas. tidak bertulang pandai bersilat ikut Lali janjine iki Mas Ambon. Ayo bose. Ayo Mas Bagus. Apa iki? Mas Ambon kok lali janjine. Pati pogel. Yo. Kan urung kok Mas. Pati pogel. Aku sedih. Uyang rasane pikirku. Hari iki Mas Ambon. Wajib mengira bisa turu. Anane mung kelingan sliramu tuti. Monggo Mas Giman. Ransak kepiye rasa atimu. Ati iki ra bisa lali. Tresnaku tanpis elake. Mas Hengki, Mati Pogel, niki mangke sak bibaripun puyeng niki langsung bablaske bojo loro. Kok Mas Ambon tumben niki lagune bojo loro biasanya kan anu lali janjine teh. Nggih, saniki Ya Allah Mas. Kene ya gayeng Iya. kowe iki. Mas, nara tambah sing swasta wae Mas sing negeri. Bocah kene. Oke, mungkin bapak telingsingan. Kene ana Siap. pangatak sik. Heeh. Pangatak telingsingan. Nggih, monggo Mbak Bukil. Bunga rasane atiku yen bisa Mas Basuki. Dan sliramu rina wengi tak impi-impi nganti kiamat bakal tak ateni. Spesial kagem Pakde Kuloso asik juragane kerumuk. ki pangatak rumiyin ki Mas Ambon. Saya Mas Basuki dulu sini Iya, Pak. terima. Tampung sik kene. Neng opo, neng opo. Wangiku arah butomu. Pae isen-isen sroning pamon. Monggo bose lagune napa? Kok dereng lho iki. Mbak Tuti. Suk, suk, suk.
sing kudu taat. Ayo sarungmu kuwi wae pakne Dida. Mohon perhatiannya. Mas Yasiman dicari ibunya. Mas Yasiman. Mongko aku seneng nganggur mangan turu karo mimi susu. Pak Ronggo, Pak Siman. Mas Yasiman dicari ibunya. Bablaske bojo loro Mas iki. Aku njaluk sangu pacul kumandang anggaran sawah. Spesial Cengkareng bergoyang. Terima suara lagi. Kagem Pak Deloso. Bos ayo masih lagunya apa disiapkan. Masih hadiah seneng ngombe susu.
spesial buat keluarga besar Bintara nanti Mas Ambon kita sewonten bojo loro. Monggo Pak Kemis. Kita sewonten Mas Kemis. Lagune Kencana Katon Lingko. Mbah Jadul sing duwe ijing miring. Masuk DGA Sarene Dayati masuk Pak Dibogel. wong yen ora kebeneran anane sajak katon cuwo Araninya Beda lagunya wong beda. yen pinuju teling singane anane sajak mung sujono Mas Yono warna-warna pandawane nadya turun ketemu dhewe. Assalamualaikum. Duka pamuse prema wurung sakmene wae. Sepinten Mas Bagus. Sakmene lho. Kok spesial buat Mas Kemis lagunya Kencana Katon Lingko. Terus nanti spesial buat keluarga besar Bintara Mas Ambon mangke bojo loro. lah ya Mas Pekewo nyapa, pekewo. Mas Marno ki lagu klangenane malah ya Pak Deloso gawe iki masyaallah iki Sinten, sing MC pundi? dia karo iki Sing pundi? Pak Deloso. Wah, ora ngajak aku. Iya, kowe kedah wayangan sore mulai. yo bablase Kencana Katon Lingko ya Dik Iya. spesial kagem Pak Kemis juragane Pasar Pak Cipang Aceh. Bapak Karang sambut apa? panggilan anane saling dulu Ya, siap. nganti waktu berpisah Anjir. anane jar tambah tresnane Paceng lagune apa? Ayo parani yo. Yuk. Kretek. Kretek kungenan nggih, siap. Katon Lingko. Kencana Katon Lingko. Mas Kemis monggo Mas Kemis. Sugeng rawuh juragane Lenteng Agung Iya, iya, iya. Apa itu video? Apa itu video itu? Ora kaya den semono katresnanmu aceh nyoto anane mung tansah ngalebono jujur ora gawe juwo Oke Mas Kemis. Apa ya takonane saiki mong lames wae. Bayar. Kabar no. Katon yen wis ora gape sak solahe mung tansah ngece aduh Ada Cibubur. Iya, kayak kepiye iki Mas? Iki ket mawar gak gawe status ra sido-sido. DGA Ah, dalem. kono ku ya bos kabeh Bos, santen iki Oke. saking Cibubur iki Pak Aceh. Cibubur. Pak Degiman, Pak De Ronggo Pak Dekiman, Pak De, satu kampung ini. wah cengkarengan kuwi
Cengkareng. Kali deres. Alhamdulillah. Iki nek serake ngerombo. Lah Ayo iya. Mas Kemis, gendang to. Jati Iya. batur. Tak rewangi lara lopo nanging yen tanpa guna Terima wis ora tresno kancana mung katon wiko juragane pasar tulang Europ. Matur sembah nuwun. Aceng monggo Pak Aceng. Mas Roso. Monggo. Kene sik. Monggo. Ayo. Nggih, Pon. Mula aku yo nembangi tresno sarta bekti tresnaku ora ngono lati nanging sak terus sing ati Tuti, kowe iki asem peh aku cilik kok emoh iki lho. Cilikne rasane lho, Tek. Oh cilik to. Iki ya muni ya, Ti. Regane ya larang cilik sing penting suwe. Jajan. Tur atos. Oh cilik. Pes sakmene kok dibalekke asem tenanane. Suarane ya Sing mentes. Gede. Gede rasa ngalor kowe. Mas Roso niki keluarga besar saking Jati Asih matur sembah nuwun. Dik, kuwi bariki ya anu lho, keluarga besar Bintara Mas Ambon. bojo loro. Bojo loro. Mas Ampun di belakang. Iki dintekke sik. Tare wangi lara lopo nanging yakti tanpa guna Gendong kemana-mana. pancen sliramu wis ora tresno encono pun katon wingko. Pak Kemis matur nuwun. Mas Kemis matur sembah nuwun nggih. Wiwitane handerek sang peke. Ya halang Mas jan koretan Mas. Dasare sone sing sae. Oh, ketoke sone wae tenan iki. Kuwi tak cedhake lambeku ngono Mas. Son gantung kok, Bu. Priya bagus kang ngolah budaya kecengklek Mas. Yo ngono Mas, aku kecengklek Mas. Cengkok gregelipun cetha. Aku gregele kecengklek. Nggih. Nadyan Iya, kecengklane mboten kraos. Sowan menyang kutha gedhe. Dadi kagok aku ora apa-apa ya Mas, yang penting tibane padha ya. Ning niki nyarengi kok klangenanipun anu Kang Mas Lo saking Pasar Timbul. Sinten? Pak Dimon kok klangenane sesideman iki. Pak, monggo Pak sesi demen Pak. Ning nembe ngerahapi dahar. Oh ngaten. Nggih. Batara terus
swara kurang pramana ning wasis ngungrom. Pak Jum aja eling mantuk-mantuk sarujuk. Pripun? Pak Jum niku. Pak Ju, Pak, monggo Pak. Pak Ju. Hangung rom marang Mas ora mlebu ding wong kok. Bendara. Sang Dia ayu pijer ngencangake alis terus tresno sasi jaman Tatas Titis Tulus Raharjo anggenipun panjenenganipun Ibu Isti ngaturaken bawanipun nggih blas ya sesedeman, Mas nggih. celuk ya Mas Buka celuk monggo. alah dilanang kae ketemu meneh Iki gue setar kok ya. Monggo. Nano. luwe becik patenana ati jangan pisahan mretian nang sulestian Yo iya yo. rewangi samudra marang kula warga karawanan putra aliwat kencange alesmu duka aklan yang rasane hatiku Senadyan wis eling serius waktu aku isih mampu ngladeni salahku mangka kowe bocah gunung anadyan bocah gunung keduka adrempo jiwa ragaku tak kurang kehormatan mamprong rupa ngarepe urip ana kutha gedhe teko weta tumpake mangsa isine apa wae anadyan sesejaman bisa Kayak gitu, prima suara asik. Sinarengan Ibu Isti Jelita Salon. Ayo yo
Sugeng rawuh Pak Joko. Aku isih mampu ngladeni salahku. Calon gayeng ki lho. Jangan nganggo hae bareng tadi Mas. Iya, kepada keluarga dari Kebumen dimohon untuk berfoto bersama kedua mempelai dan keluarga Bapak Sumarno, Bapak Guntoro. Sekali lagi keluarga besar dari Kebumen dipersilakan untuk berfoto bersama. Urip ono Matur sembah nuwun Mas Boga.